Jaipong blekek jaipong ih. Wes bo. Wes. Wes. Kok wes? Wes bareng anak-anak pitu ki males bergerak mung oh. Wah, coba aku sing wis duwe putu wae kok angel kabeh. Sing wis duwe putu loro, Mbah Eni. Ya. Sugeng dalu, Mbah. Sugeng dalu nak sikit. Putunipun pinten, Mbah, sak menika, Mbah? Sampun kalih. Oh, nek dibleguki tesih kersa. Aduh, tesih purun. Iya. Nggih. Nyun sewu lho, Mbah nggih. Nggih, amit-amit. Kula nggih pengen nek. Oh. Tuwek pinginan. Ampun nganti kalah kare sing nom-nom nggih, Mbah nggih. Sing sikat rukes rimpal terampil. Awas. Sing apik ditenggani Pak Jumbuh, ora ngono. Awas. Lu ya. Baik terampil. Maju. Jaipong. Blekek. Alah. Blekek. Iya. Alah. Walah, mpun Mbah. Mpun. Tuwek kok ya penak lho Mbah. Iso blekek. Nggih, Mbak penak nggih. Ayo nah ya. Wes. Padha ae. Anake nganti guyu ngeklek. Karo bapak sik, Cung. Terima kasih atas kemblegukan kalian. Mwah. Sebel kupingmu bosok kowe dar.